Gun Sending Pambuku kangge ngiringi para prajurit Tegal Sakti Panti Jaya. Tumuju wonten samadaning pagaran alun-alun. Kalaras wonten dalmenipun Bapak Iswanto Sabako. Monggo kita sesanti kersanipun Gusti kangge pagelaran wonten dalmenipun Bapak Iswanto. Purwantos paripurna mugi-mugi winantuk berkah wilujeng tanpa manggih alang setunggal menapa. Kados pundi kiprahipun prajuritipun Bapak Untung saking Cangkok Wijaya Kusuma. Kanthi usul matur saking rombongan sugeng siang sugeng riksani saha sugeng midhangaken. Nuwun. Nuwun. Nuwun.
Thank you.
Mareng. Thank you.
Ayo lah.
Thank you.
Terima kasih.
Kembali Pak. Lagunya Kembang Kawe. Iya. Monggo pergi Pak. Nah, pengundangnya ganti. Sing lemu. Pak Timan. Coba ini tangan orang pada baik ya. Thank you.